dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung gagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbang pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungae. Monggo terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nil menah. Luweh. Minta obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Gelo. Amo Suramrata Jamrata imbang padha-padha. Iki cah gleleng. Duk ding sama ding, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parah. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean ning arep belani Kresna, ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece kowe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semu ira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong. Kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok kepang wedi karo kowe. Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu nek ditempoke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina mana tau Gatot Kaca. Putra Puruji Setyaki Cemadung Dawu Bahwa Prabu Ingkang Putra Pringgodaripun Gatot Kaca Cemadung Dawu Bahwa Ingkang Putra Jangkar Buntu Lontorjo Cemadung Dawu Pakde, eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawe sangganing para putra sajahe nemu wigati Mbah Barono karo putra-putramu kabeh wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan Gatot Kaca wonten timbalan Antarja wonten timbalanmu. Antasena dawuhmu apa, Pakde? Wektu dina semengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati tak blabari sejatine lelakon ning Datlaya. Senajan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh
parane mula ora ngerti lakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Dri, miring saking menika kula jumadung dawuh kok ora Bu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widakake pasumenan ingkang dilakoni dening Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Suwane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk Sasmita. Negara Ngamarta bakal kelaman pegebluk. Akeh para kawula ngisuk lara sora tekaning pati sora lara esuk ketiwasan. Nggih. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nadan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kanjeng para paduka Setyaki wonten imbalan. Gatotkaca wonten imbalan. Antarja wonten imbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karaka Dempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondhali karo Nata Ndrawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka Gusti Aki Bagong golek ana. Ngendikane ketemu aja entuk bali marang Karaka Dempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ing rayi. Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen nang ati kateman kaya mengkono-mengko mbak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggen kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkato yen pamit tambah westu Gatotkaca nggih pamit tambah westu Prabu. Nadane putra jangkar wingi pamit tambah westu sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku kabeh Gatotkaca tur Setyaki. Mangus ngambro ngeng kadikaraning kasose dosang kandha astrat maca lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren awar lunga tok candhet Pak Antasena. Piye kakangmu Gatotkaca Antarja wis ngendikani dawuhe Kresna kakangku. Terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong pusaka telu ya kuwi tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada loncat saka pagedhongan pusaka. Lho, pusaka telu loncat saka pagedhongan pusaka Pak? Iya. Nendi ngetutke lakuning Bagong? Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kok tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kok tak dawuhi apa? Belanana Bagong. Aku ya. Nggon aku diseneni Pakde. Nek aku diseneni bapakmu Ndrawati mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi purba wasesa yen Bagong berguguk utawa watun tegese Bagong arep dipulosara. Sithik akeh Perkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Gua ngrasah melu-melu kakangmu loro kae. Ya
yen perlu kowe belanono Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawis tara. Oh ya manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dinggorowati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat kula ana Bagong ewang-ewang ngono mesake. Wah, kae pono kawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab yo ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Kae wangane. Nek panjenengan do nikah karo Bagong, mau Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji nek apa-apa gitu mandone Bagong kowe sing tak ajar. Iya wis beres, Pak. Carian putra lamun kawekasan Eka wisanggeni maya Wisnu Pratenda Wisanggeni maya Wisnu Pratenda Kena aku mulai omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen, ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggel. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung gagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Sembah apa iki? Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungae. Monggo terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nil menah luweh entek obat pirang-pirang ya luweh nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae Pak lho kowe dipaido karo Sinuwun Darawati Pak perkara kowe ora trima masalah iki rampungno karo Sinuwun Kresna wae Pak Ora tukang pukule wis teko iki Bagong anu nggih Ndara Setyaki iya kok le tindak kok kesusu nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku niki kaya le kejem delok kula kuwi gatine napa Bagong nun kuwi ndi ajeng wangsul bali ndi ayo nang omah bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Prabu Darawati, kowe iki ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah.
Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane wing diokongane Petro kok dadi aku ngono. Wah wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung ya dikethaki. Rumah saya repot temen to aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Luar wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke Taman Pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mungkin perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten dan paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhosi kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Siyaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing kula nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakra ya to menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge tolintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge. Timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wah, wis bajigur tenan. Surat Prayitna Ndara Senjaki wis ngadeg. Mulai kula ajeng mulai rasa mulai kula ajeng mulai dis. Kok tegel ya kataku. Asem kok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis aku kesel Jombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing dijawuhi ngoyak aku ora mung Senjaki tok. Ibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang gari ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karang Kadempel dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Modal tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo apa? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat
nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3 tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3 oh terus ambareng niku kula nesu kula terus bali metu niki ajeng mulane niku cegat Ndara Sencaki lho paman Sencaki anu nggih ngopo paman Sencaki nyegat kula ora entuk bali ning kula pengen bali terus diantel sirah kula jus ngoten semok ora siap kula lho nek siap wani po ora wong ora wani kok dadak siap barang ora wis ora-orane iso ngampet lara to ya terus piye lah terus sampean niki aja napa menging kula bali ora aku mrene iki aku untuk dawe bapak sapa lho bapakku bapakmu sapa lho iki tak tunggu lho malah ora bosok anu bapake sampean sinten bapak Werkudara wah bapak Werkudara kan dika pripun Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong kowe aja nyikara Bagong ning Bagong kae tau tate ngudang aku momong aku malah nek perlu Bagong kae wangono mergo niate Bagong kae suci niate Semar ki ya suci ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara ngono lha Werkudara ngendika ngono iya wah pancen piyai sip tenan ngerti ana ambek ati kula lah iya mung aku kon ngewangi karo kowe nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi gosik nek aku jotosi majelis iki aku wani ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun terus kowe maju meneh bapakno majelis iki kowe iki ora edan to lho malah ngono iki dan lah kula niku bar diajare bar diantel nggon bathuk wis ngonten kula klengkangan candak sira kula jeblas kene mabruk kula madhep mriku diantel cengal kula dies kula niku maju mlayu karo maju mlayu sampeyan ngono sito matane ora mendono-mendono ngono kuwi kowe maju meneh tak ewangi lha iya wis genah terus lek ngewangi piye nek kula tekan iki wis mati piye ya iki nek dinggo nek omong iki ngene lho kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu wah arep seneng karo bojoku kowe ora ning awakmu ora ning omahmu ora ning manggon ning awakmu kuwi oh tak kira nek manggon serumah karo aku ngardingke kowe ta ora ya wae mulane bojoku memeni kok wirawiri dengkul mlocot ora saiki kowe tak angsupi pripun kanthi badan semua aku manggon ning awakmu nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara pate ra iso mati kowe iso apa-apa wae kowe didaya nane tenan ora ngapusi lagi ora serius lho iya serius carane ngamet tambakan aku tak mlebu ning awakmu saniki yo metu pundi metu cangkem ora sedeng metu iki metu sing mriki ombo ning ketoke siot ning ombo niki ora jelas lho Gus wegah kowe ngamet tambakan ngesane iki wis aku tak mlebu ning awakmu ya nek wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya kowe diantem ora ngrasake lara kowe dipateni ra iso mati aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong didaya Slamodar ning ngampet ket mau ngomong wae ora oh ya lali kan bisa lali ya guys wis tiba kan tebayu atmaja ngeliya risang wis kong wis aku wis mlebu
Nanti kepentut e. Mbon mlebu wis lho wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem mak Trisni iki ora ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Saya. Sencake aja mengko sak mara tuamu wontengan kene. Aku mau sio-sio karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngomong apa iso? Mabur iso. Tenane iso. Nek mabur carane sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Suwah ngendi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisro nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh. Edan kejike pirang-pirang. Nek medun pripun niki? Ya mikari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambus bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngamut ambegan. Terus ngledak ngono wae ora bablas. Weh. Nek gejeglok. Ayo tratapan e. Ndorantos nang iso ngapusi. Ku nek ngledak duok ngono ra ya. Menjoto ora wis to yakin wae. Wah lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambus bumi nggawa karung telone tak panen ning jero bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kesma. Jam. Wah bajigur nabak sapiteng. Nerani sing wis. Weh lah sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhem ngetan. Wedi ya ben omong-omongan ro jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, kuwi ana sik garu balung cok. Kuwi ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpul meneng wae. Mau rapek. Itulah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kuwi arep maju bareng ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh aku metu mudhar kowe tiba. Aja, barang ta. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin.
ben mangkel aku. Amun metu lho. Ora, ning medun, guys. Dek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewak-ewake. Wis diajar karo Setyaki. Isih begogok ning kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Hah? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jemparani meneh? Isih kurang nggo ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono, godho wesi kuning. Keprun ndasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku ya anak Semar. Semar iki dewa Jawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Pokoke ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelke sisan ora? Ndase dindelke sisan ora? Dindelke ora? Ayo kowe tak takoni nddelke ya. Lho, ada. Didel meneh sirahe. Lho. Nddelke ora ndel. Terus langsung saka kene jeng. Aku mabur Sentyaki. Iya tenan. Bagong medeni iso ambus bumi iso mabur. Kok ora perlu semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katidayan. Mungkin Paman Darporuji wonten menapa Bagong saged ambus bumi saged ngambantir Gandara kula semanggaken. Amo Suramarata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sentyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parah. Kowe Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean ning arep belani Kresna, ta? Tabasana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean ning mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendelke iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semira wedi. Mabur langsung ambles, langsung judul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok kepangwedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, nek ditempoke kowe apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatut Kaca. Aduh.
aku aduh. Wis kira kaca iki. Apa ora aku? Aduh. Minta ampun karo kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kuwi urip. Tinimbangane kuwi bakal gawe geger negara Ngamarta bakul tak pancap ndak tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel ndasku. Mati tenan. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu yo kleru. Gawe ontran-ontran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene menawa mati pindah kowe girap-girap. Nyamane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Saya pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng. Ayo sapa sing arep ketok mung aku legane ngati. Anggar iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya? Ndi mabur, jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur, mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Sinchan wis metu. Sinchan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Ora ya omong-omong dadi kula niku ora patok kisingan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane Gung, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsima menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Wis salahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Apa kan? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk iki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep apa-apa ning omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggu naga. Pustaka Jamus Lima Sada uwal saka pakedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa lho Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Gatotkaca lan Mak Jek Setyaki. Ngono Dimas. Yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya sarep budane Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Malah iki kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan.
sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong, syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga juning bumisik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh. Kono kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Ana mulai senenge bapak. Lho kok senenge bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3 tumbak karo welang payung Tungganaga pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau dadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa tumbak karo welang. Sing niku payung Tungganaga. Kok kaya gada lagi mingkup. Nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur Pendhawar tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu. Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Daratasena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Arjuna wonten maring ajaw. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Pengin ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa berat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak karo welang lan payung Tungganaga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka 3 mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokara dawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna wonten maring adhawu. Kowe tak kanthi nang kene iki mung bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis malah gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyang Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko jugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka 3. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu dene mekaten pangandika paduka Janaka kula memparing adhawu tunggu nang kene aku tak golek Pintasraya supaya samengko bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki.